Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diriwayataken saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu stune Kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Sidqul mahabbati, cinta sing bener. Cinta sing temen. Temene cinta iku fi salasi khisalin ana ing dalem telung pekerti iki. Siji, cintamu iki bener tagak, cintamu iki temen tagak. Telu iki digawe timbangane. Satu, ayyakhtara kalama habibihi ala kalami ghairihi. Ayyakhtara ing yen to milih sapa wong sing cinta kalama habibihi ing dawuhe ucapane sing dicintai ala kalami ghairihi ngalaken ing atase kalami sapa wae. Milih kalam kalimat ucapan dawuh sing disenengi timbangane dawuhne sapa wae. Seneng Allah, nek pancene bener senengmu nang Allah, ya mesti seneng maca Quran. Seneng nang Kanjeng Nabi, nek pancene bener senengmu nang Kanjeng Nabi, ya mesti seneng maca hadis. Timbangane liyane, seneng nang guru ya mesti wah ya maca dawuh-dawuhne guru. Sing dipele ya dawuh-dawuhne guru, sing didhisikno ya dawuh-dawuhne guru. Kena digawe ukuran iki. Nomor loro, wa yakhtara mujalasata habibihi ala mujalasati ghairihi. Lan yen toh milih jagongan lungguh bareng ambek sing dicintai ngalano lungguh jagongan duduk bersama lainnya. Ya mestilah wong cintai kepingin nyedek, kepingin kumpul, kepingin bareng. Ya iyalah. Lah nek kok kepingin ngado ae yu. Cinta mbalusit ngene ya. Iya. Kudu nyengkre. Cinta opo? Sing nomor telu, wa yakhtara ridha habibihi ala ridha ghairihi. Lan milih ridhone sing dicintai ngalahno ridhane sapa wae. Aku pokoke diridani guruku, masih gak diridani sapa ae gak apa-apa. Pokoke diridani guruku. Makane setiap bertindak, setiap berbuat, setiap berucap, setiap apa ae tanyakan hatimu. Ngene iki guruku ridho ta gak? Lah nek ngene iki guruku gak ridho, ya aja terus ah. Lah nek ngene iki guruku ridho, ya terus. Mugi-mugi niki saged dadi pepeling kita. Allah buka mana kita lan kita dipun takdiraken. Allah tambah dinten tambah sae, tambah dinten tambah sae lan mugi ya pinaringan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin.